di apengene duet tapi ne duet. Apa? Duet. Ben ketone paseno karo aku Elisa Orcarus Alaso Duet ki woh sing cilik-cilik nang ilat ireng kae. Duet. Duet ki sing segelas 500 kae. Dawet. Dawet ki sing dienggo awake dhewe kuwi. Dawet. Hes. Aku yo ngerti kok. Nek diblasokke mblontor wae sak. Duet. Duet. Ya. Duet. Oke lah. Ya, terima ya Terima. tantangan dan ngetoke ne paseno karo Elisa kuwi sempak. Sempak. Ya. Kompak. Ya, kompak. Kuning-kuning. Iya, ya ora apa-apa. Ayo, Elisa Orcarus Alaso, ya sa. Ya. Monggo. Ki sinden sing lagi wah wis nek ngebis nggugahi wong turu. Inggris muni joget nembang-nembang wis bengok-bengok ora karo-karuan. Ya karo kowe bareng, heeh. Anten pamundutan malih. Ana. Dari Pak D Buah depan gereja pesan lagu Ya. Jambu Alas. Oh iya. Walas. Lagunya buat Romo Herculanus, semoga sehat selalu. Matur Amin. sembah nuwun. Ayo. Nggih, paseno niki wau kathah sanget. Nggih, pamundutan bodang kuning wonten. Ana. Tembang kangen wonten. Ana. Tapi kita berdua dapat tantangan. Tantangan apa? Ini bentar aku bacain dulu ya. Waduh, wis Bar. Iki wis lunas iki mau tenan. Lunas maksudnya piye? Wis ditransfer. Tenan, ojo nganu sike ojo. Ojo apa? Ojo berpikir sing ora-ora sike ya. Ya. Iki khusus dinggo paseno. Ya. Ki nek gaweanmu tak ajar lho kowe. Tak delokke tenan mengko didelok. Ya. Sabar tak wacakake. Apa? Tak wacakake. Tak wacake ngono wae rasa kok anu karo. Ini di atas namakan Senomania. Senomania. Ya. Oh. Sudah lama gak dengerin Mbak Elisa nembang lagu-lagu alusan. Akhir-akhir ini lebih sering nembang lagu Podang Kuning atau yang lain. Terus ini mau memberikan tantangan yaitu menyanyikan lagu Sambung Wanci Dalu. Sudah saya transfer dan saya minta bawonya Pak Seno. Sudah saya transfer buat Pak Seno 1 juta. Udah nyampai di tempat saya. Jikalau ya. Omong karo sing omong kuwi. Nggih. Aku ki sak bawa ki paling ora 20 juta. Wah! Aku sak juta ki apa itu? Iki det lho, pirang-pirang ki. Tak keke kowe kabeh cover. Oh iya. Mengko. Berarti orang nerima tantangane? Bawane kowe wae, sak juta nggon aku PN. Tenane ngono. Iki di apengene duet tapi ne duet. Apa? Duet. Ben ketone paseno karo aku Elisa Orcarus Alaso kuwi. Duet ki woh sing cilik-cilik nang ilat ireng kae. Duet. Duet ki sing segelas 500 kae. Dawet. Dawet ki sing dienggo awake dhewe kuwi. Dawet. Hes. Aku yo ngerti kok. Nek diblasokke mblontor wae sak. Duet. Duet. Ya. Duet. Oke lah. Ya, terima ya Terima. tantangan dan ngetoke ne paseno karo Elisa kuwi sempak. Sempak. Ya. Kompak. Ya, kompak. Cawe dok omongane ceplas-ceplos. Ngetoke Tenan nek lho iki bener. ngetoke nek awake dhewe iki sempak. Sempak. Iki aku kurang ngapusi ya. Delok. Didelok tenan. Ini yang memberikan kita penginapan. Oh ya. Tapi nggak mau disebut namanya, mau atas nama Senomani aja. Oh nggih. Tuh mintanya Pak Seno yang bawa. Dadi ra sulak-suluk wae, pisan-pisan bawa. Apa ngopo. Wong mayang kok kon ra entuk sulak-suluk ora. Aku caretane njaluk. Ya, iki tabuk kakake. Ya. Elisa wis tau suluk. Iki dalang padake S1 dalang ya.
Ya. Mboten napa-napa nggih, mengke podang kuninge melih. Ya. Mulai ya, Pak. Mulai. Sanadyan to tangkep bumi langit Kisena Nugraha. Swara dalang apa swara wiraswara beda lho iki. Oh beda. Ya wiraswara ben nyaingi Gatena. Prasetyanku tan kinggang sarekma. Kasih tepuk tangan buat Pak Sena Nugraha. Kene apik wangun dadi wiraswara. Atene aku medhun derajate. Oh iya ya, Pak. Wiraswara ki tak bayar kok aku dadi wiraswara. Emoh. Iya, terus kowe ayo. Lan kakang kang gemesake Yakti pengen tak bener ya? bener. Tembung ning kakungmu tan lila mesti kandhekeng panggraita angel nggonku muwos yen rina banget nglangkono piye sa ganti yai terus Pak sambunga ing wanci ratri karya sada
karyane sapa sa? Ki Sukron Suwondo. Wah, Abah Sukron Suwondo saka Blitar. Iya, mangga. Neno Mendah boyo nembang jostenan sempan won. Akhirnya gelem nembang dengkulmu kowe ora. Lho tenan kok berani terima tantangan yang ngene iki dalang wangun tenan. Dalang wangun tenan. Nek ra wis ana wiraswara ana sinden ki jane aku perlu bawa. Oh iya. Ya, ndak dikira aku bawa mung mergo disawer. Nek ya seneng jane. Ya. Ya kadang kala. Konjo seneng jane ora. Lah kuwi pamundutan saka kowe apa pamundutan sing liyane saka HP mau? Nggih niku wonten Podang Kuning napa Tembang Kangen sing pundi? Podang Kuning nggih. Podang Kuning. Ya. Ya iki karo kowe ngaturake matur nuwun karo bapak-bapak panitia iki hari menyongsong Sumpah Pemuda. Iya, kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Dene kula kalian rombonganipun Pasenon Nugroho saged katimbalan wonten mriki. Mriki ora meriki. Nggih, wonten mriki. Dados mugi-mugi ingkang dados pangajeng-pangajengipun panjenengan sedaya saged kinebolaken dening ingkang akarya Jagatraya. Saiki wis mulai rada wangun to. Ra ketang rasane kaya nguntal watu. Pecajeng. Nek kata-katane wis mulai ana kata-kata basa Jawa krama. Ya, ngono. Tapi yo apik tenan iki dadi pelopor ngono ya, Pak. Pelopor piye? Ya nggo Sumpah Pemuda kan kuwi mengumpulkan dari berbagai suku. Iki sing nonton ya ora mung wong Jawa, wong Betawi ya ana, macam-macam agama ya macam-macam, ya Islam ya ana, Kristen, Katolik kabeh ana ning kene. Dadi mugi-mugi ya dipersatukan dengan onone wayang kulit, Pak. Amin. Iya. Ngono ya, Mak. Budaya itu benteng terakhir kita dalam hal pemersatu. Ya, mula kudu diajeni tenan budayane iki ya. Budaya tata krama, budaya unggah-ungguh, budaya bermasyarakat, budaya berumah tangga iki macem-macem. Dadi nek nggunakake budaya iki mesti halus. Ora bakal ora nggunakake budaya ya mesti kasar. Ya, ngono ya, Mak. Mula iki pelopor kagem Depok iki perumahan pertama sing ana. Ya, betul. Nek ndelok sejarahnya mbiyen kan ya apa sing sadurunge kuwi wong Kristen zaman Belanda zaman tekan kene. Kuwi Kristen, wong Katolik, terus saiki akeh wong sing transmigrasi ning kene ngono lho pendatang akeh dadi akeh banget macem-macem wis kaya Taman Mini Indonesia Indah. Iya, Indonesia Mini. Iya, Indonesia Mini. Kok Taman Mini. Ngono kuwi sing dikersake panitia mula wengi iki ade matur nuwun dene sing dipilih awake dhewe ya, Sa. Nggih. Ya, karo ngaturke Podang Kuning. Monggo. Nadyan wujud temong peksi Neno wasewenggon kula lono.
golek isi podang kuning iba bunga henga tiku neno nyanding bisa dadi tombo ya mangga esok awan yo esok awan ning omah wis ora krasan uyuran anggoleki sing tak sayang ngobong-ngobong interanganku goleki ora krasa esok
Jos. Ah, jan. Iki carane dandani cangkeme iki piye to ya? Lah piye? Iki nang ndi papan anggere rampung iki tak kon arep. Wes rampung, Pak. Ayo lagu Pak Jos. Iya, ayo ciri khase ngono kuwi wis. Bocah ra iso leren tenan kok iki nok wis. Nggo leren ki nang anggere kena lelara masuk angin terus gletak ngono kae wis. Ming leren nek urung ya ora bakal leren. Ya, iki mengko kowe isijin karo aku medun bar gara-gara. Arep ndi? Ngoyak pesawat. Oh, ngoyak pesawat. Aku ya tau nek iki ngoyakan kono mbok nganti lempoh nek kecekel aku. Tegese ngoyak pesawat ki, ngoyak jam ki bali terus esuk arep pentas meneh. Oh, ora bareng kanca-kancane. Ora. Ayo wis ben ra apa-apa wis nengke men tekor mbok men. Iya. Ya ora apa-apa ya, Mak. Ya matur sembah nuwun. Mbak Elisa. Ya, saiki genti sapa? Sing nyuwun anu ya. Ya Tin, gentenan. Ya, ya ta Tin, ya. Iki ya lagi naik daun no. Ning gandeng awake semua. Ning gandeng awake semua daune petril. Iya, iya. Anjlok panggunge mak gudu-gudu. Ya ora apa-apa, Mak. Sentimen. Sapa sing sentimen? Kanca-kanca ya. Ya ora sentimen itu ki memberi apa jenenge iki? Apa? Iringan nek carane penyanyi spot. Ya. Masa sepate ngono lho. Lah ya sepote ngono ki delok-delok awake kok. Nek awake kurang piye ta? Ika kuwi awake kaya ngono. Ya, kuwi medun ya paling ora dinaik spot. Ah kuwi wangun. Nek kowe arep disepoti kaya ngono ya ora wangun ya sepoti ya ming drum diglundungke kuwi. Iya. Mbok rahasia-sia ngene ya apik lho, ora lemu banget kok. Hah? Ora lemu banget. Sing kandha sapa? Aku. Ora lemu banget ki mergo tok stageni kuwi kok. Iki nek ora nggo stagen ya wetenge kewer-kewer ra karo. Ya ora. Demes ya iki. Demes apa? Ayo, nek nggo mlaku banter ngono mak plek. Apa plek? Ah wetenge iki mak ceplok. Ya ora apa-apa. Nek didandani pancen ayu bocah iki pancen luar biasa no. Aurane sing den ki ana lho sing didandani malah elek. Oh. Ana ya mak, ana nek preman malah utawa biasa malah ayu ning barang didandani malah njuwowok ra karo-karuan ana. Nek Tatin ki nek kowe nek nonton pamirsa ki anggere muni ya Tin medun keploki ra ngerti asline. Wo. Ku nek ngerti asline, wow. Lah napa? Cantik kan? Cantik. Cantik, Iya. Iya. Saiki nek nyandang wis modis. Wah iya. Nganggo kathok gujag-gajeg. Oh iya. Sepatune sepatu ket. Heeh. Wong sikile ukur 41 kok nganggo patu ukuran 37. Ha iya. Masa patang halo, tes. Ah, kowe nek nyekelme kok aja bongkote. Lah ndi kene? Ha iya, aja. Lah endi? Kono kuwi malah krasa banget nek kono. Nek to cekel kono iki biasane yo. Oh, ayo. Lah senane ngono kok. Iya. Mbak Tatin saka Sentolo Kulon Progo. Iya, ngono ya, Mak. Biyen iki melu aku ya urung iso apa-apa, Nok. Iya. Saiki ya urung iso padha wae. Ha iya, Nes. Saiki wis jos. Ya, diaturke. Nembang apa pamundutan sing dene Niki ngamplok? kathah sangat deh, Pak. Enten WA saking Mbak Deta. Putrinipun Pak Imam. Heeh. Nyuwun prau layar. Oh, enggak terus. Nggih, terus niku wau enten rengu, enten gubuk asmara, enten fragmen. Wis, ras. Enten Ora tuku kaset, wis rasakno kuwi. Iya. ora saiki. Ben sempal cangkemmu ayo kok. Terus piye? Ayo dituruti kok terus piye? Nek ora tok turuti sing nyuwun-nyuwun sing ora iso tok aturke kuwi balekke. Lah balik. Kuwi nek tok tampa duwite ora tok turuti karam tok pangan ra dadi daging. Lah sing ngene sing endi? Ayo mbok takokno mengko. Niki kula rengu mboten saged ngaturaken jam entek niki sinten kok ora ana wong maju keke. Kok tak umbukke sik tak engko tak keke esuk-esuk piye? Haram. Hah? Haram. Biasa. Iya. Apa sih? Apa? Njaluke pau layare.
Ayo sak karepmu. Ya. Engko bar prau layar apa? Nyatane Elisa mau pindho ya ora apa-apa. Kowe pindho piye kowe? Mbok ya nek pindho. Ya. Niki napa prau layar? Lho bocah iki piye to ya? Masih kan enten rengu nek 2 kali ya piye? Ya ora apa-apa kok ya wong wis nyambut gawe kok. Prau layar wae ya. Prau layar wae engko bar prau layar terus bawa apa daturke. Ya. Nggih, rasa nggo bawa nggih. Rasa ya ora apa-apa. Prau layar kagem keluarga Pak Imam. Ya, mbangane iso Imam. ra iso transit kowe. Nggih, wau pun dinunuti bubuk. Heeh. Wong engko nek nganti ra tok aturi, Mbak Deta nesu omong bapakne. Ya, mau Mbak Imam. Oh, Mbak anu sinten-sinten entuk dandan anu salib ning jero kamar, tati ning teras wae modal. Oh, ajeng transfer 1 juta, kula bilang, "Enggak usah, Mbak, enggak usah transfer, enggak apa-apa." Aku ngono. Oh, tenane. Nggih. Kaya kowe kok radoyan 1 juta. Wong kowe iki tak bayar kurang 50 ele mlecit. Lah ya aku nek karo wong liya ya ora kaya karo jenengan to ya. Kurang 50 piye, Pak? Iki, wah, wis tuna iki suwe-suwe. Wis ora apa-apa. Monggo, yo prau layar dados. Aku lek rada jane kowe iki apik ning ora kira gemak kok ora gelem kaya Ayu kae lho. Iya. Apanya? Lha joget. Heeh. Kaya sikile kaya dipaku karo panggung ming cukup kene tok. Ya kan ciri khasnya beda-beda nek Ayu iso sigrak aku ora. Ya justru kowe iki tak kon sigrak mbok menawa penonton luwih terpesona. Iya.
Aku ndak muni plek-plek-plek. Apa ndak? Ndak muni plek-plek. Ah wong wis disetegani kok muni. Ya mbok menawa sing muni liyane? Ayo mbok. Aku iki senengane ngono. Kowe iki muni ngono wae wong biyen ndek opek apa njaluk kates ning nggon aku kae ya ngono. Ngapa? Ayo pan iki mateng kula senggete ya. Ya ning sing mateng wae lho. Nggih niki mung siji kok. Barang disengget saka njero suarane kok bluk-plek. Lho kok loro tin aku. Siji kok. Coba sing mentah kuwi senggeten bluk-plek. Suarane lho. Apa kuwi? Ayo wetengmu kuwi. Iya. Iya. Weteng. Dibawani. Ya. Napa? Ayo kuwi rengu apa? Wonten rengu enten sesideman. Ya sesideman ya rengu ya kena. Heeh. Kabeh lisae muni kabeh. Oh, kowe iki ana wong dibombong sindet kancane kok kabeh lisae kok. Kaya kowe iki ora akrab karo Lisa kok njur Ora didetak. iki musuh iki jenen karo aku. Napa niki? Sesideman. Oke. Nah, sesideman. Nggih. Oh, kalih Bapak Pak Sigit. Oh, Mas Giono iki saking Polda Metro Jaya. Nggih. Oh, Mas Giono iki mau wis Mau sesideman. sesideman nggih Oh, wis. nggih, ajeng bawa napa nembang? Rasa kuwatir kowe nek karo Mas Giono wis disiapke nek ra dikai dit ya dipistol ndasmu. Apa duwe pistol? Weh. Ya ngece kowe. Pistole dobel kuwi. Kok double? Jenengan gadah pistol, Pak? Gadah. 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 Mbok kula tak ndelok. Isin. Hah? Mboten angsal. Mboten dibeto. Mboten. Oh, ora digawa kok. Pistol dinas karo pistol pribadi. Nek dinas? Nek dinas ki tuar ngono. Pribadi? Nyawa suda siji. Nek pribadi. Nek dinas ki nek ditor nyawane suda siji. Ya nek dinas tor. Aku rak meng ngomong dinas ton tuar nyawane. Kan ada dua. Ah, iya. Yang pribadi? Nek Nambah. Nambah nyawa. nambah nyawa Oh, nambah jarene. nyawa. Aku milih sing dinas apa sing pribadi? Ya aku urung delok Isin. Monggo, Pak. Iya. Kalih kula. Oh nggih. Wiwitane anderek sang pekek. Pak Giono kuwi nyambut gawe nang Polda, julukane Napa? Musang. Apa musang? Ha iki rambute slewah kaya musang. Oh tak kira ana artine apa lho. Aduh, Musang. musang. Mangga. Berarti padha le jenengan nggih. Piyambane jenengan ya ana Sapa? genjik. Piye mergo rambut ta? Heeh. Pria bagus kang olah budaya. Oh. Dadi aja dumeh, aparat iku ora mung kejem, kuwi ora rejane ora kejem. Nyatane dia berbudaya. Iya. Beliau bisa nembang. Suaranya juga bagus ya. Juga bagus. Iya. Ya. Ah. Waduh, aku guru muni suaranya bagus langsung. Aku ngerti kowe iki modus. Suaranya bagus langsung. Matur nuwun nggih, Pak. Ayan. Sesal ke ngendi? Bingung ya, ngendi ya? Ora ken tak sesal kene. Jono. Kula napa jenengan, Pak? Sowan menyang kutha gedhe. Bendara terus ngayung-yung. Oh, logate isih Jakarta. Bendara.
Ketok ngono. Dadi logat Jakarta. Ya, kuwi nek nyanyi mesti nek Jawa mesti Bendara terus gayung yun. Ya, semono uga wong ki nek kulino ning Jawa kok nyanyi cara modern ya ora iso. Ya, ngono ya Mak. Iya. Wong saya sinden iki wis to. Ayo kae kok nyanyi cara modern ra iso mesti. Ya, lagune mesti lagu. Malu aku malu pada semut merah. Menguwa. Ya. Selendang kuning Kang saking wukir Suara kurang permono ning wasis ngongro Isin mboten apa-apa Mas. Jauh, Pak. Sae kok Mas kok isin dos pundi? Mboten saya isin. Polisi kok isin lho. Isin di sini ya. Hah? Isin di sini. Nggih mboten kudu sing kuat ngono lho. Oh iki modus iki. Lah piye to? Aku sampean kan ya tak alem terus iki. Ayo njajal lho. Kowe tok alem terus ngene set. Kowe anggere entek. Wah, jan sae lho suarane klek-klek tuor. Lusut. Laguna ya le njaluk. Ya mengko masa landang nyekel ya. Iya. Ono sapame. Angung marang bendara, betul nggak ya? Iya. Tiasu. Ya ki nang Jakarta ya bahasa Indonesia ya. Tiah Sulistyo pijer ngincangake alis Terus tresno sesidemah. Joget ya Pak. Lewat tenging alismu ketegangan hatiku najan wis lingsir yo swaku aku isih mampu lateni sliramu
Urip ana kutha gedhe kowe tak tukake masa isine apa wae najan seside pasti becik patenono timbang perpisahan ringkas kang sulistya tak rewangi samudana marang kulawa dan pisan gunung najan bocah gunung kagugan ngringko jiwa ragaku tak kurung bener batang mamprong ini karo Mas Giyong. Matur nuwun nggih, Pak. Nggih, swantene jan apik tenan. Wis ora usah aneh-aneh. Lah piye? Lho, suarane apik tenan lho. Swantene apik tenan, cuwor bathukmu modar. Iya. Wong anggere arep apa jenenge ngalem arep ngalem. Ana sing walwel-walwel ya suwe-suwe abut. Ya. Wis bali. Ya. Pamundutan liyane mengko diaturke gara-gara ya nak jam 1 kurang pisan. Ya. Mengko ndak wektune entek, ndak malah ora prayoga kedadiane, lakone ora kecekel ming ketungkul seneng-seneng ndak ora prayoga. Ya, ngono ya Mak. Iya. Kudu sing adil. Kecekel lakone ya kecekel guyonane ya nyandak. Ya, ayo Mak tak aturake. Monggo nggih. Tansah marpamoring sukma Sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning
warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuh ping rasa jati tan kawusa manjemonten gumbit sanggar sangarup nono kanjeng sampun nalika semanten pelajaring Manakawan iki ora Petruk Semanura Bagong ndadosaken gor kang samya tumingal. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta sing diarani kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan le. Ketoke kaya mengejak gojek ning kok Sinuwun Mandura kok kaya tenanan karo awake dhewe. Kowe aja nganggep nek Sinuwun Mandura ki gojek. Arep kae pepunden, arep kae ki bendara ning arang-arang ketemu karo awake dhewe. Tur kae mbelani Sinuwun Darawati ya tenanan. Mula nek Sinuwun Mandura wis sumbar nganake sayembara, wis saguh ngleboni sayembara ya dilakoni terus. Nek perkara leku gelut karo Sinuwun Prabu Mandura aku ora masalah. Terus ning ana sing aku sajake kaya wedi nglakoni iki, Gong. Kok wedi ngapa? Sinuwun Mandura nglumpukke anak-anak Pandhawa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Dikandhani mbok menawa ling ngendikake Kuntul dikandhake bak dandang dikandhake Kuntul. Tegese lelakon kasunyatan dikandhake ora nyata. Wekasan sing dadi punjering keluputan awake dhewe. Terus anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe merga wis padha diseni swara karo Sinuwun Mandura. Piye? Jajari nek kaya ngono kuwi. Mung awake dhewe ora Sinuwun Mandura ning Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Antasena. Monggo kuwi pepundhene awake dhewe, kuwi anak-anak Pandhawa. Ngene terus saiki. Nek mitrataku lho. Ya, nek mitrataku saiki ngene wae. Terus piye karepmu? Bangane awake dhewe kalah diajar karo anak-anak Pandhawa sing jeneng cacing kepidak menungsa ngolet kuwi ora ngrasake lara ning butuh males. Ha iya, terus nek kowe arep dikapak-kapake aja gelem mergo awake dhewe madeg ana ing bebener. Benere awake dhewe mbelani bapak. Wis ngono wae. Sapa wae sing arep mula sara karo awake dhewe, sapa sing arep gendak sikara karo awake dhewe kudu wani. Sing maju anak-anak Pandhawa ki justru kuwi. Kuwi anak-anak kemarin sore to? Ha iya. Anak-anak wingi sore Gatut kanca Antarja karo awake dhewe dibanding kaya dhewe buyute awake dhewe. Arwane awake dhewe iki dheke ora iso mikir wae piye. Nek kira-kira nyekel karo awake dhewe, wani rasa semelang. Oh iya. Apa jare? Nek nganti awake dhewe mati, wong urip sing dinteni apa aku tak takon. Hah? Wong urip semene akeh iki mung do antri modar. Asline ngono kuwi. Tur mati urip iki gumantung karo sing gawe jagat. Mati urip ora gumantung karo Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Ning mati urip gumantung karo sing gawe urip. Ha ta? Heeh. Isa kowe musuh Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena, kowe perang karo nom-noman Ngamarta menang lho ora gleleng. Ning ketoke kok ora mungkin ya, Gong. Sing ngomong ora mungkin sapa? Wong ki anggere wani budidaya apapun itu iso terjadi. Ya wis, aku manut karo kowe. Oke. Nek do tekan kene kira-kira arep ngajar karo awake dhewe, krubut loro. Oke, siap. Tenanan lho Gong ki. Asli ora goro.
Aku nek kene iki sik